Bamiyarso ingkang tipun si Gusti sukeng pinanggi malih kalian kulo pendeta bujianto. Kulo berdisasaringan kalian panjenengan ing sawatai setel menikok katus pundi pawartos panjenengan. Mugi pantungo kulo panjenengan tangsa binerkahan dini Gusti alah ingkang morpeng ceket menggatengi. Tandem rahayu wonten kesang panjenengan lan rumah tangga panjenengan pingkang sampun berumah tangga. Nek nah, kating kula ingkang lestani menawi wonten ingkang sakit sami ngagem katen nggih. Kula nembi mawon dateng griya sakit wonten Kudus nggih panjenengane piyai Kudus. Nati kepangih kalian, kula wonten ing rio sakit ageng. wonten kathah sedherek ingkang nenggo kula tanglet-tanglet nenggo sinten gerah nopo Nah para pamirsa menawi panjenengan sami menika nembe gerah nggih kedah sabar ora sah dikanteni nesu ora trimo lan sanes-sanesipun manah ingkang kebak kabingan menika ingkang dalari panjenengan saras. Nah, sugeng midangetaken adicara babaring katresnan sejati kangge panjenengan. Porabami arso ingkang luwih trista niku kula badhe ngaturaken pirembangan gegayutan kalian yang ingkang kalubiran. Tiang engkang kaluberan katanggulo. Nanging sataringipun kulaceng akan saing. Menawi kita maus pangan Gusti Mazmur kusti. Pitung Ayat pitung puluh ngantes pitung puluh luruh. menawi, pepanggian kepengker sabun puluh waos kanggi panjenengan. Neng niki amargi landesan pepanggian kita perlu puluh waos kanggi panjenengan. Panjenenganipun milih Daud abdine dipundut soko pangunan nalika lagi angen medhuse dadi raja ing Israel lan dipanguning umat Allah. Oleh anggon kalawan tulu ing ati lan tanpa pamrih sarto kalawan pangreh kang wicaksana. Mangkaten ingkang badi kita rembak sesarengan landhesanipun menika mboten iki. Nah, saat pun kita lacing akan, kita tumungkul, kita ngedungo sesarangan. Dukan Romo ingkang ada dampar, wanen keraton ingka suargan, kawulo ngatur akan gunging panun, menewet dal menikoh, kawulo sakit ketunggilan, kalian setirik-setirik kawulo, ingkang setiutuhu tuhu ngetakan adi coro menikoh. Kalo nyun menaih ingkang sakit, Duh pengiran padukoh, Rawi padgo jamah Subbat sakitt Saras katos swingi lan sakitt makary lan kempal kalian keluargai pun kandikepak kebak kabingan Lina meanasmanipun Gui Kalo Yesus Kristus adicaro meniku dados berkah Haleluya Amin poro pamiaso ingkang kulo Trisnani Ito sampun mangertos bilih sami menika Daud kawisuda dados sejering ratu bangsa Israel. Ateges Sang Prabu Saul nalika semanten wis ora ana lan Daud sami menika ngentosi. Wulo sanben matur kalian panjenengan mbok menawi panjenengan kemutan pilih sak tindak langkahipun Daud nalika semanten tansah nyuwun pitedahipun Gusti Allah Mboten wonten ing sak tindak langkah Daud ingkang mboten nyuwun pitedahipun Gusti Allah Upaminipun nalika Daud badhe mangkin wonten Hebron nywun pidahipun guststilah yo mangkato, to nalika guststiala sampun ngitinaken pramiul Daud bidal lan nalika semanten Daud wonten ing kidha Hebron dangipun pitu setengah tahun menika saged panjenengan wa wow, saking kalih samel, kali ayat selas de Daud, Ngggone merintahhe Ibron mengku bangsa Yudha suweni pitu setengah tahun dados ingkang diweng kuhuk Wiwitan dados ratu ning bangsa Israel niku namung spinates bangsa Yehuda kemawon dados kawiwitan latihan meniku latihan merintah Latihan nyebang pusaran ing pro menika? nganggi sukuipun piyambak ing menika suku Yehuda. Nah, Daud mimpin bangsa Yehuda wetas manten ning imanipun ing wekdal samanten Daud gadah patra pinggang klintu. Ingkang dados jalaran Daud menika keduwung sak umur umur. Menapa niku Pak Puji? Hehehe, <Glumat> kula jelas, no. Ini meniku antawis keluarga pun Saul. Kalian keluarga pun Daud memang saat. Lu kenapa kudu memungsuan kamu ngonek eh, dipikir keluarga Saul meniku sampun ringkih sangat. Lajeng bonton perkawis ingkang sejata sipun botonnya kece akan menaik dipun pirengaken. nanging menika jenengi Daud menika ditulis abang ijo uripe ora ana sing ditutupi supaya kulo karo panjenengan iso ngilo lakone wong sing kapi dening Gusti Allah menika Global second Samuel 3 ayat 1 tunggal ngantos kang sanga Peperangan antarane perjuriti Saul lan perjuriti Daud tanpa leren. Daud saya Swiss saya kuat dene mung Suwi saya ringgi anak-anak Daud sing lair ing Hebron, urut lairi yakuwi Anom, Ibunijenenge Ahinoam, saka Yisel, keliaap ibunijennenenge Abigair, Randari Naba saka Karmel asalom ibunijennenenge maka, putih raja Talma saka gesur, Ardoni ram ibune jenenge Hakit, Sifatsa ibune jenenge Abital, Jitram ibune jenenge Iklah, anak nembe laire ana ing Hebron. Kateng kula menawi panjenengan kula waosaken menika apa ta ingkang kula kajengaken. Menapa ingkang kita pirengaken saking pangandikan ingkang kula waos kala wau? Oh, inggih menika gegayutan kalian sarasilai pun Sang Prabu Daud. Daud muter namung gadah anak 6 nanging piambake pun gadah anak 6 saking sema ingkang gunggungipun 6. Saksus satunggal mendung peteng tumrap satus gadhen lelampan keluarga menawi ngantos gadah garwo langkung saking setunggal. Nah, wong nikunek nek makmur nggih ngoten iki. Nggih <laughs> to. Bojo siji ora trimo kepengin luruh. Bojo loro ora ketrima kepingin telu Daud ngantek enam. Menawi kita teliti keluarga ini pun daud nopo ono kesejahteraan. Panjen tipun akan ini gunggungi keluarga daud menikah wakil. Sema ingkang tipun pada saking Hebron menikah ahi noma mabikail maaka hakit abita ikhlas. Manika dereng kapetang Mikal putri nipun Sang Prabu Saul, ewet del moton peperangan antars keluarga Saul lan Daud, Daud Tasih. Nuntut sepatos Mikal wangsul dadose mai pun sinau sayeda semanten Mikal sampun kagarwa tiyang sanes. Kadang kula. Nek wau sugih isa. Maneka warna sing tindake salah satinggalane nggih menika garwa, bojo siji ora Kepingin ngin telu lajeng dang wis ndek kuasa sinadya wis dadi duweke wong liya ijek aku kudu balik maneh lu apa kurang enem niki jenenge napa jenenge ya nganggrahang gitu wah ora bener nek menika deleng kados makaten nika poro bami Wonten abdikus ing ngendi kakaken. Menawi dipungunggung sedaya larenipun wonten kalih dusajaler lan setunggal putri ingkang nami Tamar. Menika sedherek naminipun Absalom. Tamar menika gadhah sedherek naminipun Absalom. Dados kalebetipunipun Absalom menapa punika dados semaipun Daud. Dados menawi kita sma Kulau Perang Makaton. Wah, <geol> lari-lari kang lahir wonton Hebron, sema ngang nami Ahinuam, nglairaken Namnon, Abigai, ngelahirakan Kili Ab. Maka Absalom lan Tamar hakit Adonia Abitail Segaca, Egla Jitra Mika Gabuk, Mika ini putri ini pun sang Prabu Salo Gabuk, lari-lari ini pun ngang lahir Yerusalem, bat seba ngelahirakan samua sobab Nathan Salomo estri-estri sana ini pun ngelahirakan si bar iliswa lansak panunggalan pun. Wong dekuosa, wong duwi duwit. Kalu biraniku langkah jangkah-jangkah uribe sok biso kliru. Nge. Lali apa sing dadi dawi Gustiala miarso menika bebayani pun tiang sing duwi- duit akeh wong sing kalubiran akeh woning panganikani Gusti ing sanes wonten ingkang meatilaken wong sing ceceraan cecaketan karo jaket Dwi Aduh karo guststiala Gusti Yesus piyamak ngendika aget ing ngendiono bandamu, noko no hatimu. Liripun, iso eh tiang sanjang, menawih piyamak pun caket kalian gusti ala. Nek, dadi pemimpin gerejo, nguasani gerejo niu, kolo-kolo tiang sukim niu ngaten, Nek wis jenenge gereja dikuasani wong sugih, wis nek engko wong sing sugih iki mutung krejane mandeg pelayanan. Lah niki kula crita niki. Bebayane ni dadi wong sing luber-luber niku kala-kala kados mekaten. Ora oh, iso bla keble bener, tulus iklas lan nangep padha wong liya. lungguh podo lungguh ngadeg podo ngadeg lungguh podo cendheke ngadeg podo during Katanggula Inggih kados mekaten menika kegambaran ingkang kula aturaken panjenengan Pramila saking menika nek njenengan diberkai Gusti nek panjenengan diberkai Gusti sepisan kula Matur njenengan aja lali karo sesamining kesan sing nembé keserakatan. Niki. Aja duwe bandha donya sing kang kanggo nguasani wong liya, nanging cupi panjenengan tingali para abdi gusti sing ning padesan sing bayarane ora mistra ning duwi Semangat singe eta-peta pi, sisehaken eh, aku tak kanggo nulungi sedulur sing dadi abdi Gusti Nondiso. Matan panjenengan saget titip Lo, wis tak titip pak puji wae ha <gita> gitu. Katangkula panjenengan diberkai. Jenengan wis bangun monumen rohani Seneng ora asal rai sote lan nek panjenengan wis nandur perkara-perkara sing luhur panjenengan arep sedo iso merem tenanan wis aku wis mbangun sing tenanan tetes nek diberkai Gusti Allah niku sing bobo gitu kebak kader man ngaten gitu ora malah wis dibun wakeh pahiso persembahan ake ning krijo, terus pendito sak gereja diatur jenengan jenengan ki orang ono wis ono penditane wis diatur sing penting panjenan persembahan tangane tengen maring ke tangan kiwa rasa ngerti jenengan ngibadah wakene panjen durung diparingi kalungguan dadi pemimpin pesaman nek dadi pun nek dadi penugi Yo kok ngantek amarga duwit-duwit terus sak kepenaké panjenengan dhewe. Aku ora setuju, gitu. Niki kula crita, <laughs> aja digandhak-gandhakke wong nek kula crita niku nggih, ngeten. wonten satunggalipun grija badhe ngawontenaken kemah pemuda. Wah, niki sampun dis kabeh sarucuk, majelis anggota majelis Sarujo, Jemaat jamaah sarucuk sedaya lare-larinipun. Sing niseh pemuda, kudu melu rit-rit nalu kemah niki. Nah niki, wong suki sebut mawan jeringi Pak Suto. Lah kok duit dihecar-hecar bang samu, sing persembahan niki sopo. Kok wedok persembahan wong lima rupiah lah, gue kok. Oh, aku rasa tujuh, Ngila. Duit kok dihecar ecer duitnya sopo gitu. Nanging Pak Pendita Wicasno Pak, panjenengan menigo ngaturakan pisungsung kunjuk sinten to Pak. Panjenengan ngaturakan pisungsung menigo rak buatin kangi tumbas gereja to, rak kangi pelatu jalan iki pelatusan. Pelatusan menikah kepingin kemah pemuda di Pemuda menikah kan Beijing gentau si kulalan panjenengan lagi nopo sih... kok panjenengan ora setuju. Nah. Wah menikah. Pulau betul setuju pak. Gis. Nangin kita ketala tidak akan lho, pak betul sakit kata semakatan. Lajeng nah. mutung. <tus> Terus Pak Suto Rai Bada datang mereka ganti Bada Liani. Pak Pendito Ya pancen yang ngono kuwi, pancen garis deke rada di warga gereja kene ora perlu we. Di wis pokoke pemuda mangkat nggih. Wong niki kepesepakatane bareng-bareng kok dibatalke wong siji. Nggih Pak, nggih, nggih mangkat. Kadang kula panti nalika Bapak Suto menika sampun mboten dateng gereja yang persembahane siti. Ning mopo Gusti Allah ngejaraken, boten. Lewang pladosan niku alandesan pangandikane Gusti prasarana pladosan. Wong sing priman niki nggih menika pangandikane Gusti kalih donga. Mboten marga duwit nggih. Wah, Pak Pedito. Pitados niki pokoke nek anggota warga, warga Jembatiku. Alandesan uripe donga lan pangandikane Gusti. es mesti diberkai Gusti Allah memangi <laughs> pancene nek ora ana suta ramlaku gereja niku ngoten kula nggih nek nge, sak dangu ne kula meladosi Gusti kanthi tulus luhuraken asmanipun ing patrap gesang kula pikiran kula kula mboten gadah pamrih-pamrih sepele sing tetok ning jagat niku Gusti merkai kula la kula sampean raosaken makaten nggadeng gladiki sing angka siji nggih nek dwi dwi niki yo kudu kenang-kenangan menehi pekerjaan pelayan ora seneng spam meneh kula menehi 10 juta lho nggih la grijo iki kudu manut kula yo potokar to kuwas banjenengan ora sah ngoten niku nggih Niku ingat ngomong setunggal. Niku bebayani wang suki ini kan temeniku. Kaping ah, kali. Bebayani pun tiang suki. Kulau badi matur panjenengan. Supatus panjenengan yang tadi uang suki ini Gampang tiba dosa. Gampang tiba dosa. wiwitan wiwitannya saking cili. Mboten kok ujuk-ujuk terus dosa gede. Mboten wiwitannya pun saking seket. Nah, Daud ora ngaten, gitu ora sinaung saking Daud. Daud kan dawaipun dusa menawa saking sekecik. Wong sing duwit, duwit akeh kalu pidan menika gampang dawa ing dusa. Nih. Kadang ngulo nganggulo tresnani. Ingkang angka 3. Menawi panjenengan menika kaluberan duit, jenengan nindakake apa sing lelawanan karo Gusti panjenengan padha karo nyebar tatu wonten ing gesang panjenengan. nanti ati niku nggih. Panjenengan padha karo nyebar tatu wonten ing gesang panjenengan. Na biasane pun krasanipun menika. Rahasonipun menika jenengan wis arep sedo. Ambegan wis kudu ora isa, jantunge wis kudu mandeg, pikiran jenengan dituntun. Kelingan barang sing sampun kelakon. Jenengan ketunduh nalika aku isih kuat kae aku kok ora ngluhurake Gusti Aku kok malah tumindak sing kaya mengkono iki kok piye? Ora la iso mati-mati panjenengan. rekoso malik rono malik rene. Ngida. Mulane jenengan pinerkah Gusti Allah dadi wong suki. Niku nugroho riya panjenengan tindakaken, gitu. Wah Aku tak kelingan Pak Puji ben pelayanan ini ben api. Pisung-sung, kangi peladu sanibun kulolak lagi bantar nuan. Kulot tindak bener, supaya bergaya wong hake. Kuatah mitro kita sing wonten pedesaan sing fasilitas pelayanan ini suara misro, ning semangati maka antar-antar. Nakatang kuloh yang kangkulot risna Jenengan sami gesaket duit janji mongken kula saras wis tenan aku arep pisungsu gongjo Gusti. Nah. ingkang kula tresani kula cekapi semanten meneng monggo kita tumunggul kita ndetungo sesarengan. Ganjar rombay swarga kawula ngaturaken gunging panuwun neda menika kawula saged tetunggilan kalian sedherek-sedherek kawula ingkang setya <tutuk> tuju mitengetaken adicara menika. Kalau nyuwun sepatu, Gusti berkai, Lina meretas pun Gusti Yesus. Kaulon, tungo haleluya, amin. Bamnyarso, kulo cekapi, semantan, rumian, pepanggian kulo, kalian, panjenengan, maturun, kawikatusan dusan, panjenengan. Lan titi, wanjini pun kulo mundur, pasilan, menai, panjenan, berinang, gapi, menopoi, kulo, aturakan, lan sesambetan, kalian kulo, minongko jujuripun setirik, Mengkakulaturih nanggapi wantening nomor ponsel kulo ngemeniko nol walu tunggal, tiko-tiko sekawan, tiko kosong, pitu kosong, sekat walu nge, selima nih, nol walu siji, telu-telu papat, telu nol, pitu nol, sekat walu